ขับพุทธงั้นแหละก็เป็นไงชาชานั่งชามานผีแย่นักกูก็เลยถดถอยไม่ชาลังอารังยอผีกินฉันดีอ่ะkembali lagi ke channel Ucup Kladen, channel paling menarik di dunia, berfaedah, bermanfaat, paling bahagia. Salam Kowira, rasa sepaneng. Subscribe, cus. Menggoda selera. Bergaya dewe toh, Mbok? Iki mah kayak bakwan. Kok malah jadi trepot. Yo, Mbok. Ken, dulukan Ken. Anggo pewarna opo iki sebetulnya? Kowe mau gawe ning anggo pewarna iki toh, Mbok? Heeh, Le, sing Mbok mau nyang arung, Le. Bahaya iki. Mbok, aja sembarangan anggo pewarna. Iki pewarna makanan opo udur, kok? Aku yo ora ngerti, no, Le. Lang panganan kok mbok padake gombal to, Mbok? Iki lho, pewarna pakaian. Aduh, untung aku rong mangan, Le. Tak goleke sing aman ya, Mbok, aku duwe. Waduh, pite lali piye iki? Ah, yo men. Tuku. Tuku apa? Duh, tuku apa ya, Mong? Tuku apa to, Sile? Ali aku. Sing kae lho, Mbak, sing sing dienggo gawe panganan. Tokolan. Kudu. Kobis. Kudu. Kaya anu kae lho. Sing dicampur. Nambang bawang tokolan. Kudu. Lah opo? Pokoke sing anu, sing warna-warni. Oh, sing teles. Heeh, oh, eh kuwi, sithik gas. Kuwi lho sing dienggo apa ya? Kayak abang hijau kuning lho. Teres. Nah, sini gas. Kuwi lho. Pewarna makanan. Nah, bener. Heeh. Oh. Ya lho. Nah, bener iki. Regane piro, Mbak? 10.000. 10.000 ya? Ya, ora apa-apa. Ning nganu diutang sik ya. Ya. Ya, sini ya, Mbak. Ya. Iki lho, Mbak. Pewarna makanan. Ning gue kono lho. Oh, ya. Iki lho, Mbok, pewarna makanan sing aman. Ayo dicek sik, Mbok, nek ora percaya. Eneng aplikasine cek BPOM. Lho, iki wis terdaftar ning BPOM sebagai pewarna makanan. Cek BPOM iso ngecek obat, jamu, panganan karo kosmetik, Mbok. Aja lali lho, Mbok, karo dicek tangga kadaluarsane. Lah nek iki bahaya, Le. Bahaya, Mbok. Iki pewarna pakaian kok no. Dienggo pangan. Yo marai semaput. Enak yo tak gawe ya. Eh kok sik nang lelu wing bahaya. Apa apa, Mbak? Lambene tonggo. Tonggo. Lambene tonggo. Padahal tak klakson eto ora weruh nek ra diluruhi pekok karo miso miso yo wis ngono kuwi cakeme tonggo.
mulung koe meyan muku tanan aku yo sing mulung ditari wewehan wis ditampa jare turung tulung tulung ditulung lah kok koe malah subscribe like bunyikan lonceng terima kasih.